Anakku ngger, anakku. Kaya linutiring samudra madu. Bungahing pun ibu tanpa pepindhan. Dene anakku Danapati wis kepengin mungkasi jejaka. Bakal sinambut cilaning akrama. Ora suwe maneh bakal hamengku wanita mondong putri ngalengkonini Dewi Sukesi. Kula Duh, Ibu. Tekating manah ingkang putra loka wala sampun golong miwah giring. Niat kula sampun gamblang. Jeringgih namung Yai Dewi Sukesi ingkang musik saklebeting patos kula Ibu. Marmane ibumu banget nedha nerima lan suka syukur marang Hyang Agung. Selak kemrang sang rasaku kepengin nyawang mantu ngemban putu. Kejaba saka iku uga pun ibu luwih bombong dene Ratu Lokapala. Jeneng para kaki bakal darbe garwa. Sateruse dhawuhmu kelawan Sukesi ringkuh ngraketake paseduluran antaraning Lokapala kelawan Ngalengkongger. Kula sabanjuripun ibu wis tuwa. Aku wis mungkur saka kadonyan. Pun ibu pengen nyawang kabagyaning anak mendah kaya ngapa senengku. Iki mengko ana bakal ana pawiwahan gedhe kula. Atapara Hapsari tumonton ing Sang Dwija katengal Warsajiwa. Kagagas tiasing dahat ke pran ing karyanira. Samyamyat rengganing prabata. Duh, Kanjeng Ibu, namung menawi katiti saking pamaos paduka Kanjeng Ibu,
calon garwa kula Yai Dewi Sukesi menika kadosa pundi, Ibu? Duh, anakku ngger, anakku. Sayektine sawijine wong wadon ya wanita kang sinebut utama iku lamun ta lair lan batine kecakup. Ayuning lair wujud kang kasap netra kena didelok. Paningal ayuning batin ambek bebuden ingkang sarta kasetyaning. Loro-lorone kuwi mau kaya wis cinakup dening Sukesi. Mula pun ibu banget cunduk lan mokal yen to Sukesi dadi rebutaning para ratu. Kang Baku pangajab mungger muga-muga Nini Dewi Sukesi bener-bener wanita kang utama kaki. Hah, inggih Ibu ngaturaken gonging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Amarga apa kula geger lan orane donya iki sawijine ya mung saka tingkah lakune wanita. Wiwit manungsa sepisan akrama ya Sang Adam lan miwah Kanjeng Ibu Hawa. Minangka dadi lajering tumuwuh lan lajering titah. Tak sesuwun lan tak pepinto marang panguwasaning Gusti kang karya jagat. Muga-muga kasembatan kang dadi setia mungger. Inggih Kanjeng Ibu. Saknyatane winangun
Anjra ingkang puspita arum kaseliring samirana mrek sekar gadung ngas gandanyo maweh raras ratnaning triya om Hong ilahing awik namas tunamo sidam sekaring bawono langgeng putraku wong sigit anakku wong jlonet Donopati bungah bombong rasanipun bapa handeder bendu kejaba nyawang kahanan Trayagong negara Lokapala nanging uga gedhening rasaku merga taruna wis bisa ngungkuli bapa yektine dadi pangrasa kang becik mono dadi pangarep-arep pangayom kang bisa gawe iyom tan sarta pamung kang bisa ngemok nyatane tindak ira mangreh Natapraja sira ora angkuh ora kakehan mungsuh ora cidra kang tundene ora bisa dipercaya ngger anakku Donowati sayektine wis wali anggonipun bapa wis ngandharake ya iki jejering ratu sejati ingkang nyatane ratu munu ngampil donya panguwasa gedhe yen ora kuat mesti ora dadi ratu ratu kuwi mung nindakake dharma tegese dharma kuwi kewajibane ratu Pranata praja nyengkuyung apa kang dadi gegayuhane para kawula dasih ora susah lamun mlarat ora lamun kowen ora mawas yen to lagi diganjar kaki luwih-luwih maneh nalika semana sira wis matur ana ngersaningpun bapa lamun to ora suwe maneh sira bakal mungkasi jejaka nyambut silaning akrama prangring ana babakan ingkang andadekake tidha tiasing pun bapa ngger ingkang deder bendu ora ana liya kejaba hamung mogane putri Ngalengka Diraja Nini Dewi Sukesi ya calon garwamu Kaki Prabu
tatanen luwih dhisik tatanen rasamu aja kongsi buntung ing tembe mburine Nger Danawati. Waduh Kanjeng Rama Panembahan pangayoman kula bingahing manapun kula dhateng paduka tanpa upami prasasat kaludiran segara madu inggih namung sabda tama Kanjeng Rama Panembahan Wisrawa ingkang kula antu-antu supados saged menapa kula mboten kepengin ngribeti dhateng penggalih paduka ciptaning manah hamung kepengin daya-daya tumuli prapta ing praja Ngalengkadiraja nglamar Yai Dewi Sukesi. Kula ana sayembara rong perangan ingkang sajuga sayembaraning Jambu Mangli. Kridaning blabar kawat janet cinencang ngandelake marang kaprawiraning sira. Lamun to babakan atos sing balung uleting kulit pun bapa pitaya nanging apa rampung saka anak. Kanjeng Rama sedyaning manah paribasan opor bebek mentas awake dhewek kula kepengin jemangkah saged ngluhuraken asma paduka kuncaraning negara Lokapala. Wisnungkara wonten trimalan ingkang dawuh sinuwun. Panemumu ki piye Wisnungkara? Kula sampun matur ing ngarsanipun anak Prabu Danawati. Sayektosipun menawi wonten lumampang kridanipun Raden Harya Jambu Mangli yektosipun badhe saged ngunggulaken dhateng kuncaraning negara Lokapala. Panendra, yen kuwe panemumu piye, Nger? Inggih, Rama. Kajawi makaten nagari Lokapala badhe kondhang Kajana priya inggil labet gadah utawi kasinungan Nalendra muda ingkang digdaya sembada dada baunipun. Kagyat risang kabirangu renangkul kinempe tempe Duh sang retnane bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngende sing tias ya si tukang kudu kerin Nger Danawati kabeh para nayaka praja nyengkuyung apa kang dadi lekasmu Nger nanging pun bapa ora tetep bakal nglelani aja nganti anakku dadi bantening kang kapisan kang kapindhone sayekti Aji Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu ngono dudu ngelmu kang enteng mula iku tatanen rasamu luwih dhisik Danawati. Duh
Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Panembahan. Paduka rumiyin sampun nate paring dawuh dhateng kula. Wedharanipun Aji Sastra Jendra Hayuningrat sampun rumesep ing ngangga kula. Kula kinten kula Atmaja paduka kula pun Danapati mboten badhe katalumpet. Kanjeng Rama. Iya nggih. Nanging gedhening walat Aji Sastra Jendra ngono sira ora wenang ngedharake ya Ngger. Mula tatanan luwih dhisik ya Ngger Danapati. Danapati inggih wonten dawuh Kanjeng Rama sastra iku piwulang utama kaweruh utawa ngelmu harja iku becik utawa utama Endra kuwi ratu hayu tegese tentrem erat wedining jagat Sastra Jendra Hayuningrat iku tetungguling piwulang utama ingkang gawe tentreming jagat sayektine jagat iki ana loro gedhe karo cilik gedhe bebrayan agung sing cilik ya kuwi jagatmu pribadi Sastra Jendra iki unen-unen cetane ya mung gumantung kapercayan agama ingkang rinasuk ingkang tumanem wekase tinemu mung wae nggih nadyanta mengkono ana delek ing Sastra Jendra ingkang ora sadengah titah bisa medharake nggih Danapati lilakna pun bapa ingkang bakal mupu sayembara sukesi ing Ngalengka waduh Kanjeng Rama Kanjeng Rama Panembahan yektosipun kula mboten badhe nglilani dhateng paduka namung rahing awit saking dawuh paduka bilih Sastra Jendra kala wau gawat kaliwat nun inggih teteping pun putra namung kedah ngluhuraken tiyang sepuh aja dadak ana rasa tida meminta wae marang panguasaning jagat Gusti kang ngakarya lakuning pun bapa lekasing karya nggih inggih lampah paduka pun bapa nyuwun pamit ya nggih muka Putra Pandhawa tata Katiwisaya Indriyaksa Saramaruta Pahwana Pana Margana
Kaget kowe ndak timbali. Koh muka. Inggih. Waduh, nuwun ngapunten ingkang agung. Abdi paduka kula pun tumenggung koh muka wadhong dawuh. Kaya ora kepenak rasaku. Derekno jengkare Kanjeng Rama Wisrawa yen adoh cedhak ana ing cedhak ngadoh. Komu kok. Lajeng kepareng paduka kadosa pundi siwun? Kowe aja ngregoni lekasing Kanjeng Rama. Anggenipun mubu sayembara mung mulatna saka kadohan aja nganti kesandung rata kebentosing tawar. Inggih sinuwun kula pun goh muka ya ngestoaken dawuh. Ya wis yen pancen mangkono Panendra kula wonten tinimbalaning kang dawuh sinuwun. Budalna ketapna Prawadya bala saka negara Lokapala. Rit lampit brungkat kimpul lar gajah lan singa barong. Budal dina iki sing ati-ati. Nuwun pamit sinuwun. Yo